Bapak Ibu menika badhe ngaturaken lakon Kebo Kidul. Dados Kebo Kidul menika sakmenika kesenian rakyat tradisional, salah satu kesenian unggulan yang mapan wonten Sidoarjo. Menika nyariosaken Kebo Kidul. Kebo menika kebo, kidul menika lemu. Lah menika cerita rakyat ingkang magepokan kalian Dewi Sri. Dados kala mben menika para leluhur mbah-mbah kula panjenengan menika bilih kebo menika saestu migunani sanget kangge mluku, kangge garu, kangge momot utawi napa nggih gotong pari lajeng ukur rampe rabuh teng sabit. Nah menika salah satu kesenian rakyat Sidoarjo yang magepokan kalian Pak Tani menika magepokan ugi kalian Montro Tani Pak. Montro Tani. Terus magepokan kalian Montro Tani, ada tradisi tani metik, ada tradisi tani wiwit segala macam. Wonten Montro Dewi Sri, wonten Montro Pari Sakuli. Ojo nganti bobot apa ulene lamene iki bobot ulene. Ojo nganti bobot damene ning bobot ayaran. Terus menika magepokan kalian Dewi Sri. Monggo kanca-kanca. Kebo Kidul dipun kirim kangge kula. Iki ana kidung kidunge para tani iki ana kidung ditunggu Sri Sedani aja nganti kabuk pucuke nentesa bongkote aja nganti kabuk bongkote mantesa pucuke
Om